anakku nduk, anakku sing ayu dhewe ngrelimbo. Ana dawuhmu apa, Mak? Leren dhisik nggih. Oh iya. Ora selang setahun anake dhewe mayang ning wilayah desa Klagilan ki mau ping pindho iki. Oh ngono. Sasi September kae suwane ning Ladan nek Wangaru ning Klagilane. Oh iya saiki ning Soko. Oh ngono. Janjine Pak Lurah sing kurang siji kasondro. Nanti bu pokoke isih satu dusun sing bakal dimayangi anake dhewe. Oh ngono ya Mak. Alhamdulillah dene warga kene isih peduli marang budaya, isih peduli nang seni, wujude bersih dusun. Bersih dusun ana ning Soko kene, ana ning Soko desa Kragilan ganti warna kene ya nggih ya. Iya. Seneng banget Mak, ing atase piyayi kene iki mau isih seneng nonton wayang. Kabeh ngomong kali pangarsane, kabeh ngomong kali sing mimpin ana ing daerah kene kok nduk. Oh iya. Pak Suraji, Pak Kades utawa Pak Pelindungi panitia iki mau piyayine seneng ngetoprak, seneng budaya. Mula aneh lan mongkak dianjurkan setiap dusun padha bersih dusun lan tumuli nanggap wayang utawa tumuli nanggap kesenian. Oh ngono ya Mak. Mula ya matur nuwun ya Mak. Iya. Sing rawuh ning gone dhewe iki sapa? Sing rawuh ning gone dhewe iki panjenengane siji Bapak Suparno. Pak Suparno sapa? Pak Babu. Bayaran carane serasa bae ini. Aku yo lagi ngerti iki lho asmane Pak Babu iki jenenge Pak Suparno yo lagi iki yo. Men. Angger ketemu ning ngendi wae pinanggi lawan beliau nyanyi semua Pak Babu ngono wae. Oh iya. Terus Pak Dugiyono, Pak Desmo, Pak Natito, Pak Hatito, Pak Heru, Pak Suwaris, Pak Sugeng Haryanto. Oh ngono ya Pak Kyai pitu sing rawuh ning gone dhewe sing rawuh ge 8. Sasi Juni tahun 2004. Iya. Apik suwe menpo Kyai kene ngono iki tenanan kok nduk. Lah iya. Ora kepenake marang dalangi ora ning pancene dikarepake dening warga kene lebih saka kuwi pendidikan warga kene iki tansah ngenake marang wujuding budaya sopan santun. Oh ngono ya Mak. Matur nuwun suwane Soko kene ya. Yo lagi pisan iki nek ning Soko nek Kragilan wis tau nduk. Oh iya. Panitiane Soko bae. Satu melindungi Bapak Suraji Kades. Ketuane panitia Bapak Suwacawiji lan Bapak Suparno Babu. Sekretaris sapa? Bapak Sugeng Haryanto, bendaharane Bapak Tresno, Bapak Tugiyono lan anggotane. Ketua RW 1 Bapak Hartito, kaping pindhone ketua RT 1 Bapak Suparto, RT 2 Bapak Tresno, Bapak Heri RT 3 kaping 4 ya kuwi Bapak Suwaris. Oh ngono ya Mak. Luar biasa ninanggapi tekan awake dhewe ya Mak. Wah, daharan Sumarus kabeh kok nduk. Kabeh sarwa enak kabeh. Ning daharan ono saksi tak sirik siji kok nggih. Apa emping. Lah wis kelemahanku kok nggih emping sikil ora sok ngeprak kok nang. Ah, yo ora dadi boyo pengopo. Tenang kok nggih. Lah iya, ora dadi boyo pengopo kabeh sarwana. Oh ngono ya Mak, iki praksiti ning daleme Pak Babu. Weh, dalem kaya ngono ya nduk, emane lho tau nggo wayangan. Lah iki ya sapa ngerti kapan-kapan nek Pak Babu maju meneh ya lah iya. Matur nuwun sanget. Bersih dusun ki mau jane iki ngomong budaya nduk. Mong kok budaya. Ngene nduk, ora kok ngomong ngake iki ora. Bersih dusun nyangger piyayine iki mau gelem gotong royong, gelem bersatu, kuwi bakal gampang gone golek dana. Ping pindhone tetep kaidenan dening Gusti Allah. Oh ngono. Budaya itu jembok sepeleke. Gawe para guru-guruku, maha guruku paling dawuh. Jikalau politik kotor, pendidikan budaya dan senilah yang akan membersihkannya. Oh, jikalau politik kotor, budaya dan seni yang akan membersihkannya. Mula budaya itu jadi ukurannya martabating bangsa.
bangsa nek budayane becik kuwi bakal yo becik nek budayane iki ambruk iki ngono kabeh sak negara ambruk oh iya Kita. mulo cara saiki ngene lho gampang-gampangan bae nek jajah wujude negara iki aja kanggo bedil-bedilan aja kanggo tembak-tembakan jajahan budayane mengko ora ambruk tenan lho lah iya mulo budaya bersih dusun aja nganti ditinggalake di warga kene mbuh wayangan sapa mbuh nanggap apa monggo kemawon ning bersih dusun tetep lestari ya mak bersih mau wis ngani resik dusun iki mau ya kuwi desa sing cilik utawa padukuhan sing cilik oh iya resik-resik desane resik-resik dusune dimene tebih saking sekolah tebih saking anane penyakit oh ngono ya nak mula yo matur nuwun karo warga kene muga-muga warga Suka Sawu sing ngadani bersih dusun iki mau benar ngono kesehatan panjang yuswa benar ngono rezeki sing agung mulya saturun-turune Allahumma Nasbunallah wa ni'mal wakil